Tafsir ayatil ahkam. Walidzalika qalu tasihhu as-salatu ma'al karahah wa qalu hadzal hadits yusbihu qalahu sallallahu alaihi wasallam la salata li jaril masjid illa fil masjid. Walidzalika lan kaya mengkono-mengkono la salata kamilatan qalu padha ngucap sapa Hanafiyah tasihhu sah apa as-salatu salat ma'al karohati sertane makruh. Jadi walidzalika lan kaya mengkono-mengkono la salata kamilatan liman lam yaqra bi Fatihatil kitab qalu pada ngucap sapa ulama Hanafiyah tasihhu sah apa as-salatu salat tanpa membaca surat Fatihah tapi ma'al karohati sertane makruh. Jadi mazhab Hanafi orang salat tidak baca surat Fatihah sah, baca surat yang lain tapi makruh. Tapi pada prakteknya ulama-ulama Hanafi dalam salatnya ya baca Fatihah semua. Wa qalu lan padha ngucap sapa ulama Hanafiyah hadzal hadits hadits itulah salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Wa qalu lan padha ngucap sapa para ulama Hanafiyah rahimahumullah hadzal hadits ketika hadis la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab yushbihu iku nyerupani apa hadzal hadits qalahu ing dawuh Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la salata li jaril masjidi illa fil masjid. Wa qalu lan padha ngucap sapa ulama Hanafiyah rahimahumullah hadzal haditsu tiki hadits la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab yushbihu iku nyerupani apa hadzal hadits qalahu ing dawuh Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis la salata li jaril masjid illa fil masjid. La salata ora ana salat li jaril masjid kedue wong kang bertetangga masjid illa fil masjid kecuali dalam masjid. Orang yang bertetangga masjid tiada salat baginya kecuali di masjid. Nah ini jarul masjid, tetangga masjid. Itu ulama katakan dari masjid sampai 40 rumah. Ke utara 40 rumah, ke selatan 40 rumah, ke barat 40 rumah, ke timur. Itu namanya jarul masjid. Lah 41-nya baru boleh ada musola. Nah sekarang enggak, belum 40 masjid sudah bikin musola. Ini namanya tidak faham hadis ini. Hah? Jadi ente punya masjid jamek 1-2 rumah sampai 40, 41 baru ada musola. Kalau belum 41 masih jaril masjid, haknya itu harus di masjid, bukan di musola. Kalau ditimbang, sekarang musola ini banyak yang keliru. Hah? Dari hadis inilah sholat li jaril masjid illa fil masjid. Belum 40 rumah dari masjid jamek sudah bikin musola. Haknya dia harus di masjid jamek, bukan di musola. La sholata oranana sholat li jaril masjid kedua wong kang bertetangga masjid illa fil masjid kecuali ing dalam masjid. Bertetangga masjid itu berapa? Itu 40 rumah dari masjid. Masjid 1, 2 sampai 40. Nah, ini 41-nya baru boleh ada musola. Kebanyakan belum sampai. Belum sampai 40 sudah bikin musola. Namanya tidak faham hadis ini. Wa amma hadithu Abi Hurairah, ana punya hadis sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, fahiya khidaj, fahiya khidaj, fahiya khidaj. Wa amma haditsu Abi Hurairah, anapun uti hadis sahabat Abi Hurairah, salat yang tidak membaca Fatihah fahiya mengikuti salat kang ora maca Fatihah khidajun iku kurang, fahiya mengikuti salat kang ora maca surat Fatihah khidajun iku kurang, fahiya mengikuti salat kang ora maca suratul Fatihah khidajun itu kurang. Li'annal khidaj kanusun lafadz khidaj maknane an-naqisatu iku salat kang kurang. Lah kalau kang kurang kan masih sah tapi kurang gitu. Li'annal khidaj kanusun lafadz khidaj an-naqisatu iku maknane salat kang kurang. La wa hadza utawi iki hadis Abu Hurairah. Wa hadza uti hadis Abu Hurairah ya dulu iku nuduhaken apa hadza ala jawaziha ing sewenange salat tanpa maca surat Fatihah ma'an nuqsani sertane kurang. Wa hadza uti hadis Abu Hurairah sing nerangna salat tanpa maca surat Fatihah, salat mau niku salat mau khidaj, salat mau niku kurang. Wa hadza uti hadis Abu Hurairah ya duli kunuduhaken apa hadza ala jawaziha, ingat sewenange salat tanpa maca surat Fatihah tapi ma'an nuqsani sertanya kurang, kurang bukan gak sah. Itu. Jadi cara mazhab Hanafi salat tidak baca surat Fatihah, baca surat Kulhu ke, baca surat An-Nas ke. Mau kamu salat Isya langsung sudah takbir baca surat Kulhu, Falak, Nas, terus idza jaa umpamanya. Kulhu, Falak, Nas ini untuk mengganti Fatihah umpamanya. Boleh. Tapi makruh, kurang. Tapi bukan enggak sah, sah tapi kurang. Wa hadza tika haditsu Abi Hurairah ya duli kunu dengan apa hadza ala jawasiha ing atase wenange surat wenange salat tanpa maca surat Fatihah ma'an nuqsani sertane kurang. Li'annaha kronos tuhune salat tanpa maca surat Fatihah halau lam takun lamun ora ana salat jaizatan iku wenang. Li'annaha kronos salat tanpa maca surat Fatihah lam takun iku lamun ora ana apa salat jaizatan wenang. Lama atlaqa ma yektine orang ngucapaken sapa Kanjeng Nabi alaiha ing atase salat orang ngucapaken isman nukson ing aran kurang. Lama atlaqa mane manafi, lama atlaqa yektine orang mutlakaken, orang ngucapaken sapa Gusti Rasulullah alaihi ngasih salat, orang ngucapaken isman nukson ing aran kurang. Li anna itsbataha kunusune netepaken salat tanpa maca surat Fatihah naqisotan hale kurang, yanfi iku nafeaken apa itsbataha, nafeaken butlanaha ing batale salat. Batalnya salat itu enggak, hanya kurang, tapi kan tidak batal. Li'anna itsbataha kono sunne netepaken salat yang tidak membaca surat Fatihah naqisotan hale kurang, yanfi iku nafeaken apa itsbataha, nafeaken butlanaha ing batale salat. Idla yajuzu krana ora wenang apa alwasfu nyifati bin nuqsani kelawan kurang, ora kena nyipati li syai'i marang suwiji-wiji albatili kang batal, alladzi lam yathbut kang ora tetep minhu saking batil apa syai'un suwiji-wiji. Idla yajuzu krana ora wenang apa alwasfu nyifati bin nuqsani kelawan kurang li syai'il batil marang suwiji-wiji kang batal, alladzi lam yathbut kang ora tetep minhu saking al batil apa syai'un apa suwiji-wiji. Ini empat madhab dari madhab Hanafi, madhab Maliki, madhab Syafi'i, madhab Hambali, yang semuanya itu beda-beda semua. Tanya Maulana Zakaria di dalam kitab Fadhailnya, beliau seorang ulama besar, katanya dihitung khilaf dari empat madhab, dari mulai wudu, tayammum, sholat, syurutnya sholat, terus rukunnya, itu dihitung ada 200 khilaf. Ada 200 khilaf. Bukan khilafnya orang-orang yang hatinya penuh dengan emosi lantas khilaf-khilaf karena nafsu, bukan. Khilafnya orang-orang yang ikhlas karena saking besarnya sholat. Maka tidak perlu orang Syafi'i ta'assub kepada Syafi'i menyalahkan madhab lain, tidak perlu. Tidak perlu orang Maliki ta'assub kepada madhab Maliki menyalahkan, enggak perlu. Maka akhirnya ulama-ulama Syafi'i yang besar-besar itu akhirnya mengambil empat madhab. Akhirnya Maliki diambil dengan sanad yang sahih, Hanafi diambil, Hambali diambil. Biar apa? Biar menghilangkan asobiyah yang rusak. Lihat Syekh Yasin dalam sanadnya, beliau mengambil madhab Hanafi dengan sanadnya yang sahih, mengambil madhab Maliki dengan sanadnya yang sahih, mengambil madhab Hambali. Allah. Tauhidul Jalan ini sudah ditulis tadi, lupa dibawa ke sini. Tauhidul Jalan ini sampai apa? Halaman kita balik ke bawah. Ya, kitabnya enggak dibawa. Kitabnya di sana. Sudahlah Bidayatul Hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Bidayatul Hidayah. Wa in kanat niyatuka wa qasduka bainaka wa bainallahi ta'ala min talabil ilmi al-hidayata duna mujarradir riwayah fabshir fa innal malaikata tabsutu laka ajnihataha idza masyaita. Wa in kanat lalamun ono apa niyatuka niyate sira wahai talibul ilmi wa qasduka lan tujuane sira bainaka antarane sira wa bainallahi ta'ala lan antarane Allah ta'ala min talabil ilmi saking luru ilmu khabare kanat niate al hidayah itu hidayah. Jadi Orang mencari ilmu itu niatnya hidayah, supaya dapat hidayah. Karena hidayah itu bertingkat-tingkat. Wa in kanat lanamun ono apa niatuka niate sira wahai talibul ilmi, wa qasduka lan tujuane sira wahai talibul ilmi, bainaka antarane sira wa bainallahi ta'ala lan antarane Allah ta'ala min talabil ilmi saking luruh ilmu, khabare kanat al hidayat itu hidayah duna mujarradir riwayah, dudu sekedar meriwayatkan. Kayak wong belajar hadis tapi sekedar meriwayatkan hadis, nggak mau ngelakoni, bagaimana? Ya salah. Duna mujarradir riwayati, tanpa, bukan sekedar meriwayatkan hadis, meriwayatkan ilmu. Jadi kalau niatnya kamu dalam talabul ilmi itu mencari hidayah dari Allah, ya fa'absyir mongko bunga hasira. Fa'absyir mongko bunga hasira. Kamu harus berbunga hati, berbahagia. Fa innal malaikata, maksudnya para malaikat, tabsutu iku beber sapa malaikat laka marang sira ajnihataha ing pira-pira suwiwine malaikat. Ada orang fasik. Diceritain kalau orang mencari ilmu yang lillahi ta'ala, maka malaikat membentangkan sayapnya biar diinjak-injak. Biar diinjak-injak oleh orang yang mencari ilmu. Maka orang yang fasik itu sendalnya dikasih paku biar nyakitin kepada sayapnya malaikat. Langsung celaka orangnya. Orangnya langsung celaka. Katanya malaikat kalau orang mencari ilmu menghamparkan sayapnya biar diinjak-injak. Saking cintanya. Akhirnya dia orang fasik. Kalau begitu sendalnya dikasih paku biar sayapnya malaikat itu sakit, cucu-cucu. Orangnya celaka. Orangnya celaka. Fa'absyir mongko bunga hasira fa innal malaikata, maksudnya para malaikat alaihimussalam tabsutu ikum beber apa malaikat saking cintanya kepada orang yang mencari ilmu yang tujuannya hidayah. Sejarahnya Imam Ghazali itu, bapaknya mewasiatkan kepada seorang sufi agar Imam Ghazali itu dipelihara, ditinggali uang sedikit. Akhirnya uangnya abahnya Imam Ghazali sedikit habis. Orang ahli sufi yang diwasiati, ya ini anak biaya ngajinya pakai apa, sudah habis uang sedikit. Akhirnya Imam Ghazali disuruh, kamu sana belajar di madrasah negara yang di situ ada selesai ngaji ada jaminan roti. Imam Ghazali masih kecil diantar ke madrasah negara biar selesai ngaji dapat roti. Maka Imam Ghazali melukiskan ceritanya waktu kecil beliau ngaji karena untuk dapat roti. Zaman dulu kan makan susah. Ditaruh di madrasah negara yang selesai dapat roti. Kata Imam Ghazali, talabtul ilma li ghairillah fa abal ilmu illa ayyakuna lillah. Saya ini dulu kecil mencari ilmu bukan karena Allah, karena roti. Tapi ilmu itu enggak mau kecuali ya harus karena Allah. Lama-lama jadi karena Allah. Idza masyaita tabsutu ikum beber apa malaikat laka marang sira wahai talabul ilmi yang niatnya hidayah, ajnihataha ing pira-pira suwiwine malaikat idza masyaita ing dalam nalikane sira mlaku. Wahitanul bahri utawi pira-pira iwake segara. Nabi Adam itu diciptakan oleh Allah ba'da asar hari Jumat. Akhirnya maghrib isya. Jam 8, jam 9, jam 10. Ya kira-kira 6 jam. 6 jam hari surga, yang satu hari di sana, di sini 1000 tahun. Jadi Nabi Adam itu kira-kira jam 5, jam 6, jam 7, 8, 9, 10, 11. Berapa ini? 7 jam. 7 jam akhirat. Kalau ditahunkan 260 tahun kira-kira. Jam 11 malam diusir sama Allah. Karena apa? Makan buah khuldi. Jadi di sana baru 7 jam. Jam surga yang kalau ditahunkan kira-kira 260 tahun dunia. Jadi baru 7 jam di surga. Tapi kalau ditahunkan dunia kira-kira 250-an lah. Turun ke bumi itu nangisnya minta diterima tobat 200 tahun. Ya. Nangis di daratan minta diampuni sama Allah. Air matanya netes jadi pohon korma. Jadi pohon korma itu berkah dari air matanya Nabi Adam. Ayo Pak, nangis ke tepi laut, air matanya nempel di laut jadi ikan. Nah ini, Hitanul Bahri itu dulunya air matanya Nabi Adam. Ibu Hawa naik nangis di darat, air matanya netes jadi pacar. Pacar ini yang kukunya ini, untuk macarin kuku. Nangis di laut jadi intan permata. Lah iblis laknatullah alaih diusir sama Allah dari surga, bukan nangis. Karena orang hatinya keras, kencing. Lah kencingnya jadi tembakau yang sampean ngududi. Aduh, kacau. Wahitanul bahri uti piro-piro iwak segoro yang dulunya air matanya Nabi kita, Nabi Adam. Tastaghfiru iku njalukaken pangapura apa hitan laka marang sira idza sa'aita ing dalem nalikane sira lumaku cepet. Wahitanul bahri uti piro-piro iwak segoro yang dulunya air matanya Nabi kita, Nabi bapak kita Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Tastaghfiru iku njalukaken pangapura apa hitan laka kanggo sira wa talabul ilmi idza sa'aita ing sira lari cepat, lari cepet-cepet. Sa'i iku lari cepat sungguh-sungguh. Walakin yambaghi tetapi penting laka kedue sira wa talabul ilmi. Apa sing penting? Apa anta'lama sira yen toh ngerti qabla kulli syai'in sadurunge saben-saben suwiji-wiji ngerti annal hidayata ing setuhune hidayah allati hiya kang uti hidayah tamratul ilmi iku wohe ilmu laha iku tetep kedue hidayah bidayatun utawi kawitan wa nihayatun lan pungkasan wa zahiratun lan zahir wa batinun lan batin. Hidayah itu ada kawitannya, ada puncaknya, ada zahirnya, ada batinnya. Walakin yambaghi tetapi pentinglah kedua sira wahai talibul ilmi. Apa sing penting? Apa anta'lama yen to sira ngerti qabla kulli syai'in sadurunge saben-saben suwiji-wiji ngerti annal hidayata ing setuhune hidayah pituduhe Allah allati hiya kang utawi hidayah thamratul ilmi iku wahe ilmu laha iku tetep khabar muqaddam laha iku tetep kedue hidayah bidayatun utawi kawitan wa nihayatun lan pungkasan wa zahirun lan zahire wa batinun lan batin wa batinun lan batin. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bima akhrajahu al-Bukhari anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra bi imra'atin tabki inda qabri sabin laha faqala ittaqillaha wasbiri. Wa bima lan kelawan hadits akhbaro akhraja kang ngetuaken hu ing mas sapa al-Bukhari Imam Bukhari anna an-nabiyya ing sunne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam marra iku liwati sapa Kanjeng Nabi bi imra'atin kelawan wong wedok tabki kang nangis sapa imra'atin inda qabri sabin ing dalem sandinge kubure bocah cilik laha kedue imra'atin. Faqala mengko dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi marang imra'atin ittaqi wedya sira imra'atin Allah ing Gusti Allah wasbiri lan sira sabara. Al hadits. Wa bimalan kelawan hadits akhraja kang ngetuaken hu ing mas Bukhari Imam Bukhari anna Nabi sin Nabi sallallahu alaihi wasallam marra iku lewat sapa Kanjeng Nabi bimra'atin kelan wong wadon tabki kang nangis sapa imra'atin inda qabri sabiin ana ing sandinge kuburane bocah cilik laha kedue imra'atin. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi lahu marang imra'atin ittaqi sira udhiya wahai imra'atin Allah ing Gusti Allah wasbiri lan sabaro sira. Al hadits. Walam yungkir lan orang ngingkari sapa Kanjeng Nabi alaiha ing imra'atin az-ziyarata ing ziarah, az-ziyarata ing ziarah. Walam yungkir lan orang ngingkari sapa Kanjeng Nabi alaiha ing imra'atin sing mau az-ziyarata ing ziarah. Jadi orang perempuan pada ziarah wali 9, pada ziarah kubur, kalau aman daripada fitnah ya boleh. Kalau khawatir kena fitnah ya tidak boleh. Wa bimalan kan hadis ruwa kang riwayataken hu ing sapa hakim Imam Hakim. Wa bimalan kan hadis ruwa kang riwayataken hu ing sapa hakim Imam Hakim riwayataken anna Fatimah sunni Gusti Siti Fatimah binti Rasulillah kanat sapa Fatimah tazuriku ziarah sapa Fatimah qabra ammiha ing kuburane pamane Fatimah yaitu Hamzah Sayyidina Hamzah kulla Jum'atin dalam setiap dina Jumat. Ada hadis Rasulullah mengatakan kepada Fatimah, wahai Fatimah, Allah Ta'ala yarda biridhaiki wa yaghdabu li ghadabiki. Kata Rasulullah kepada Fatimah, putrinya yang luar biasa ini, bahwa Allah ridho karena ridhonya Fatimah dan Allah marah karena marahnya Fatimah. Hadis ini didoifkan atau dimodukan oleh Ibnu Taimiyah. Hadis ini, tapi salah Ibnu Taimiyah. Hadis ini hasan, bukan maudhu. Jadi Sayyidina Fatimah setiap hari Jumat ini ziarah ke makamnya pamannya itu Sayyidina Hamzah. Wallahu a'lam. Segini dululah. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Hadi al-Amin. Sallallahu ala Yasin wa alihi al-muqarrabin wa sahbihi wa tabi'in wa alihi al-muqarrabin wa sahbihi wa tabi'in. حفظنا جودنا حفظنا كل القرآن. فهمنا حق البيان ثبتناه في الجنان فهمنا حق البيان ثبتناه جنان صلى الله فاعدنا من الشيطان قربنا إلى الرحمن فاعدنا من الشيطان قربنا إلى الرحمن أعذنا من النسيان واختمنا على الإيمان أعذنا من النسيان واختمنا على الإيمان صلى الله على ياسين أحمد الهادي الأمين صلى الله على ياسين أحمد الهادي الأمين وآله المقربين وصحبه وآله المقربين وصحبه والثقال في الميزان واللقاء بالغفران والدخول في الجنان والنظر بالرضوان والدخول في الجنان والنظر بالرضوان صلى الله على ياسين وآله المقربين وصحبه وآله المقربين وصحبه اللهم أصلح ذات بيننا اللهم أصلح ذات بيننا اللهم أصلح ذات بيننا اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في أسمائنا اللهم يا الله ألف اللهم يا الله اجعلنا هداة مهدين دعاة لا ضال اللهم يا الله بارك لنا في أمورنا كلها من الدنيا إلى الآخرة رب العالمين اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم يا الله ارحمنا بترك المعاصي أبدا واجعلنا من أهل القرآن ونسألك فهم النبيين وحفظ وإلهام الملائكة المقربين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.